Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan. Ande lumut dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindahaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindahaken Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran. Dipun tindahaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi katindahaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu anak Mas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindahaken Adimas Budiono Batak. Lekting katindahaken Adimas Ladu Aldiansah wondene Pangrengga Busana. Dipun tindahaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden dipun tindahaken Ibu Sri Murti Ningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindahaken Adimas Hadi Prayitno wondene Wiraswara. Katindahaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindahaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Bantarangin. Adipati Klono Sewandana kaparagane Adimas Begu Kuwiyanto. Patih Klonopati katindahaken Adimas Eko Pranoto. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Jenggala. Prabu Lembu Ami Luhur kaparagane Raka Mas Anom Suharyanto. Patih Kudono Warsa katindahaken Raka Mas Andi Prastyo.
Panji Kartolo ing dalem menika kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Panji asmara bangun katindakaken Adimas Abi Rojali. Wondene Sekar Taji kaparagani Mas Diah Maharani. Bathara Narada ing dalu menika katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Bathara Indra kaparagane Adimas Bagus Suyanto. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Dadapan. Mbok Rondo Dadapan kaparagane Mbak Ayu Sri Poncowati. Kleting abang katindakaken Mas Tata Wulandari. Kleting biru kaparagane Mas Atun Sagita. Kleting ijo katindakaken Mas Mutiara. Kleting putih kaparagane Adimas Rokim Sanjaya. Kleting soklat katindakaken dening Bapak Mogol. Wondene kleting ganyong katindakaken dening Cak Sendur. Rondo Karang Wurusan kaparagane Mas Menik Widyawati. Bangu Tontong katindakaken Adimas Abdul Sutopo. Yuyu Kangkang dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito. Wondene tukang jaga gerdu katindakaken Raka Mas Judek Prakoso. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Sijiu Arum Somplak kabiyantu sisowak indah kalola. Mekaten kula wau para kadang Budaya Sutrisno. Mangga para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Ita sagotra kula warga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun.
bisa kaget sakjroning atiku. Barang sliramu tumapa ana ing Kadipaten Bantarangan. Ngomong wigati apa dia? Kanjeng Adipati Pranoswara. Ngantos kula menika dumugi wonten ing Kadipaten Bantarangan. Estunipun kula menika badhe munggah-munggahi dhateng panjenengan. Cetanipun kula menika kepingin saged dados garwa panjenengan Kanjeng. Sekartaji Galuh Candra Kirana. Apa aku wis salah krungu? Yen kowe kepengin dadi garwaku. Menika saestu jalerna. Kaya terus sing batin kula menika tresna dhateng panjenengan. Ler Kartika panjenengan Galuh. Cedak kawan aku Galuh. Kanjeng Adipati. Kalau Monggo katuraken.
Bumlancang jeneng sira waning metu ana ing kilampah gulingan. Tanpa tinimbalan. Ngemuwi gatyo Pangapuntenipun. Menawi Kanjeng Hadipati kula Swandana menika paring duka kalian mbok menawi mangkenipun kula nampi pidana saking rasa panjenengan. Kula saged angayai. Ngono. Tuhunipun nalika kula nembe kemawon jagi perbit wonten ing Kadipaten Bandarangin. Salebetipun kula jagi, kula mireng swantenipun tiyang jile-jile. Sasampunipun kula caket saya caket. Boten nginten babar pisan menawi swanten kula wau saking tilampah gulingan panjenengan. Nalika kula lebet wonten ing kanthi pamuka tilampah gulingan panjenengan semunipun Kanjeng Hadipati menika nembe kemawon nyupenno. Kleru. Mentas wae ana Sekartaji karo Candrakirana. Kang tumopak ana ing Kadipaten Bantarangin. Makapara. Sekartaji iki ngunggah-ngunggahi kawan aku kepengin dadi garwaku. Nganti aku kelakon carmas moro lawan Galuh Candrakirana. Coba sawang. Galuh Candrakirana iki ana ing slentangku, Dra. Kanjeng Hadipati, monggo kula atur memut. Wedal menika wanci dalu napa wonten tinanipun? Galuh Candrakirana menika mapan wonten tilampah gulingan panjenengan. Monggo dipun gagas kanthi permati Kanjeng Hadipati. Yen mengko atur negara bakal tak pidana. Pidana menapa kula sagah ngayahi mangkene. Galuh Sekartaji karo Candrakirana. Sing gedhe pangapura ngono Pak. Lho nggih. Nganti aku duka kelawan jeneng sira. Merga apa? Kula Pak. Banget tresnaku kelawan Galuh Candrakirana ya Sekartaji. Nganti tak gawa ana ing sakjeroning ngipi. Kanjeng rahayunipun perkawis menika mboten kadenangan prajurit penamping ingkang jagi perbit wonten ing Kadipaten Bandarangin. Iya. Menawi tetelo Kanjeng Hadipati menika badhe tresna kalian Galuh Candrakirana nggih Sekartaji putri saking Kraton Kediri. Nanging napa Kanjeng Hadipati menika kalipian? Menawi wedal menika Galuh Candrakirana nggih Sekartaji sampun karesmikaken pinangka dados garwanipun Panji Inu Kertopati putra saking Kraton Jenggala. Apa tenan? Apa kang dadi kadamu yen Sekartaji saiki dumunung ing Jenggala dadi putra mantu? Jawab lawan Panji Asmara Bangun. Dara walih menapa menawi mangkenipun sedaya atur kula menika dara. Napa panjenengan estu mboten mireng? Jalaran sampun kawentar menawi dedhaupanipun putri Kediri Galuh Candrakirana pikantuk Inu Kertopati putra saking Kraton Jenggala. Malah wedal menika Galuh Candrakirana nggih Sekartaji sampun mapan wonten ing Kraton Jenggala, Kanjeng. Babar pisan aku ora keprungu. Yen Sekartaji jawab lawan Panji Asmara Bangun. Yo lagi iki kang jeneng sira matur kang kaya mangkono. Nanging Narapati, Lho nggih. remeng banget tresnaku lawan Sekartaji. Senajan Sekartaji kae wis nduweni garwa Panji Asmara Bangun. Nggih. Kowe ngerti dhewe. Aku iki dadi pengayoman Sugih Bondo, Sugih Mas Picis Raja Brana. Aku nduweni panguwasa, yo aku nduweni. Sapa kang menggak nggonku bakal nduweni garwa Sekartaji Galuh Candrakirana. Ning pengarepanku bakal tak singkirake. Ora mau ngomongake menungso. Dewaan temurun ana ing Arcapada. Ora bakal bisa menggak aku nduweni garwa Galuh Candrakirana. Kanjeng Hadipati kula Swandana. Menawi kepareng kula badhe unjuk atur. Badhe caos pemut dhateng panjenengan. Nggih. Menawi ageng raos tresna panjenengan kalian Sekartaji nggih Galuh Candrakirana mboten langkung prayogi
dipun wurungaken kemawon menawi kelampah panjenengan badhe garwa Galuh Candra Kirana sedaya kula saged kaostan menawi panjenengan badhe ngrisak pager rahayunipun liyan monggo kula aturi pados wanodya sanes kathah welanganipun wanodya kang endah solistya ing warni menawi mangkenipun panjenengan sengkakaken pinangka dados garwa ibu-ibunipun kawula wonten ing Kadipaten Bandarangin tartamtu mboten badhe nuciwani kabar ingkang kula tampi menawi jenggala menika ugi kathah putra putri atmadanipun Sinon Prabu Lembu Amiluhur kang sesilih Raden Kuning Nanging kula Pak nggih senajan akeh putri saka negari-negari sanes aku ora bakal duweni rasa tresno apa meneh kang cocok ning jero atiku mung siji kang cocok ning jero atiku mung Sekartaji Galuh Candra Kirana semunipun adreng menawi Kanjeng Hadipati Klana Sewandana menika badhe ngayonaken Galuh Candra Kirana dados garwa panjenengan sahrene kula menika abdi panjenengan kula badhe nyemurung menapa ingkang dados lekas panjenengan yen pancen jeneng sira nyengkuyung nggonku Daud kelawan Sekartaji Galuh Candra Kirana dina iki cepak-cepak oboramen lan ngiriten kabeh prajurit ana ing Kadipaten Bandarangin derekne aku munggah ana ing kraton Jenggala nglamar Sekartaji menawi panglamar panjenengan mangkenipun dipun wurungaken tegesipun boten kelambah panjenengan dedhaopan kalian Galuh Candra Kirana kados pundi sahanipun kabeh mau dadi tanggung jawabmu Purba lan Wasesa tak pasrahke kelawan jeneng menawi ngaten kula badhe tepaken prajurit lan titian panjenengan lan uga rampen kangge nglamar Sekartaji Galuh Candra Kirana kangge panjenengan yen pancen ngono saiki kok budal ana ing kraton Kadipaten Bandarangin. Mbok menawa kabeh duweni rasa pitakon sadurung atimu ewon dene kowe kabeh tak klumpukake ana ing tengahing alun-alun Kadipaten Bandarangin. Mergo aku lagi wae nampa dawuh saka pangarsamu Kanjeng Adipati Klana Sewandana. Sesembahanmu duweni panjangka pengin dedhaopan kawan Galuh Candra Kirana. Wektu dina iki dadi putra mantu ana ing kraton Jenggala. Apa sekirane Bondo Arta titian kanggo pangarsamu lan perantine prajurit-prajurit wis semadya. Sampun. Yen pancen mau wis sak tata. Bintara majone pengarepanku. Budhalke prajurit-prajurit Bandarangin tumuju ana ing kraton Jenggala dina iki uga. Rotamtama Jaga Makarya Ngesti Sanjata Lumaksana makita-kita hancur! Hancur! Tugasku lawan kowe kabeh jumbuh gawe Kanjeng Adipati lamun Galuh Candra Kirana bisa diboyong Jenggala Badang Sayuta Tanjung.
Atur pabekti wis ingsun tampa ora liwat puja pangestune ingsun tampanono. Sanget anggen kula wedi dadosaken jimat kula kanthi. Merga durung ana dawuh marang sira-sira kabeh kula lungguhe dikepenake. Ngestaken dawuh. Bali marang sira Kakang Patih Kudun. Dawuh dalem Sang Prabu. Jumbuh lawan padatan saben-saben ingsun nganakake sono pisoanan agung. Ingsun butuhake palapurane Kakang Kudonawarsa ngenani tata tentreming praja Jenggala. Morage diaturake. Duh Sang Prabu lembu ami luhur. Ya. Kepareng abdi dalem ngunjuk atur. Menawi wonten guna tunggap anggen kalau matur, kula nyuwun agunging samudra pangarsami Sang Prabu. Gedhe paling ingsun tumrap jeneng sira. Nalika abdi dalem kajibah naliti kawula dalem keng mapan wonten ing Paredèn mandhapipun wonten ing Karang Pradesan lumebet wonten Kitha Goro Kraton Jenggala kawula dalem kraosaken gesangipun mubramugu pindho alabur madu boten kirang sandhang saha boga. Matur nuwun Kakang. Aturira mimbuhi mongkok jerone penggalih ingsun. Awit saben-saben ingsun apa palaburan. Kengkor kawula ing Praja Jenggala ora ana siji wae kang nandhang cecingrangan. Kula sawetara diprayogake Kasinggihan. Der Panjikarta. Paring dawuh Rama. Kapinujon sira nderekake tinangkilane pendopo tiwas kebeneran. Coba diaturake kewajibane nggonmu diulang salwirid. Anggen kula sinau tata kaprajan kasusilan kabrahmanan. Kula kinten boten wonten ingkang ciwani saya malih Rama. Menawi kula tasih tumpangsuh anggen kula olah Dilaraga. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Der Kartol. Paring dawuh. Saka pamawasing Rama babar pisan jeneng sira. Ora derbe kekurangan, malah kaporo. Manut pujaring mbok bakul sinambung wara kabeh para nom-noman munggahe satriya ing Jenggala iki padha ngiblat nulodo marang patrap lan tumindak sira. Kula kanthi kuwi dilestareke karben kabeh para satriya ora kucima umpama nulodo marang jeneng sira. Ngestokaken dawuh. Wal sapa kuwi? Sakwise putraning ingsun Panji Inu Kartapati kelakon daup lan galuh Candra Kirana putri saka kaya-kaya mimbuhi katentremaning praja Jenggala. Katitik aluting kabeh para kawula manut aturing prajurit Narasangti. Yen Panjiasmara bangun garwa Sekartaji wis jumbuh ibarate Bathara Kumajaya lan Dewi Kumaratih. Mula ora jeneng langka. Kabeh para satriya lan putri padha ngagungake perkara iki. Mila kanthi menika Sang Prabu. Kula pribadi ugi kaget ing manah jalaran. Sasampun ingkang kutha dalem Panji Inu Kertapati Ya, dedaupan kalian galuh Candra Kirana putra wonten ing Praja Kadiri. Pancen nalika semanten Praja Jenggala asring dipun damel ajang perang. Nanging sareng panjenengan bebesanan kalian wonten ing Praja Kediri Jenggala menika hayem tentrem boten wonten Bupati Patmonco Negari kang badhe pancal pangosdane. pancen kuwi kang ingsun kersakake malah kaporo. Sakwise kelakon Panjiasmara bangun kus kelakon garwa Sekartaji putri saka Kediri saya mantep jroning penggalih ingsun
besok ingsun sunut ing keprabon. Damparing keprabon ing Praja Jenggala ingsun lintirake marang putraning ingsun Panji Aswara. Menika malah langkung prayogi. Menawi Sang Prabu Lembu Ami Luhur badhe len keprabon kang menang gaduh palenggan boten sales namung Panji Inu Kertopati. Banjur kabeh para kadang Panji mligine kang sira piye katon? Menawi saking pemanggi kula Rama. Sampun pas lantrep. Mbok bilih Kyai Panji Asmara bangun. Lintir kawibawan panjenengan awit menapa? Kyai Panji Asmara bangun. Putra kang mijil werda saking garwa Prameswari. Boten gadah raos iri lan meri wonten salebetipun manah. Malah kaporo. Menawi sasampunipun Kyai Panji Asmara bangun jumeneng nata wonten ing kraton Jenggala. Kula badhe wonten ing sisih kiwonipun. Menawi wonten payo-payo sanes negari liyan, kula ingkang dados bentengipun negari. Bagus yen pancen kaya ngono. Amit, mulai kaos. Sopo kae? Kakang Patih Dewasa. Paring dawuh Sang Prabu. Dumadaan pendopo Jenggala Krawan tamu yen nitik sandangane kaya dening priyagung. Mung wae emane ingsun durung nate serampung mula coba kurban. Menapa sampun dipun kepanan? Ya, Kisana Inggih. jeneng kula tambuh dumateng dika mboten. Nyatanipun kula mboten wanuh. Paring asma sinten wingking saking pundi wigatosipun menapa ngantos ndika wantun meyak sagunging lara prasangka prajurit wonten ing Praja Jenggala kang nembe sumiba. Inggih, dipun tepungke kemawon. Nggih, Nami kula Klono Sewandana, Lono Sewandana nggih. Bupati pangkat kula Nggih, Bantarangan negari kula. nggih wigatosipun. Minggah wonten ing kraton Jenggala mirip pinanggih sesembahan wonten ing kraton Jenggala. Ampun buku sekit. Lenggah Nggih. prayoga. Inggih. Sang Prabu, kakang kudu waras. tamu kala wau apangkat Hadipati saking Kadipaten Bantarangin kang paring asma Klono Sewandana ing ujug minggah wonten ing Praja Jenggala badhe pinanggih dhumateng Sang Prabu. Yen kaya ngono pratelane pendhawa sawetara. Nggih, Kisana Hadipati Klono Sewandana. Inggih. Hadipati saka Kadipaten Bantarangin. Leres. Munggah ana ing pendopo Jenggala tanpa cecala mung perlune kepengin ketemu lan mangarsa negara Jenggala. Menika leres. Ya. Yen pancen kaya ngono pangarsa Jenggala ora ana loro mung sawiji ingsun pribadi. Panjenengan pengayoman wonten ing kraton Jenggala. Rumangsa bungasak jroning ati kula. Ening kula menika saged pinanggih kalian sesembahan wonten ing kraton Jenggala. Yen pancen sira wis kelakon ketemu lan panjenengan ingsun banjur ana wigati apa kang bakal tok aturake. Ajeng nyocokaken kabar. Napa leres panjenengan menika kagungan putra mantu Sekartaji Galuh Candra Kirana. Ya. Kabar kuwi pancen nyata. Sekartaji Galuh Candra Kirana saiki wis kaboyong ana ing Praja Jenggala dadi putra mantu kagarwa dening putraning ingsun Panji Aswara Bangun. Dan menika putra mantu panjenengan kabar kala wau mboten ngaya-wara. Sinuwun Kepiye? reneng kula menika dados Hadipati wonten ing Kadipaten Bantarangin. Ya. Kula menika tasih muda dereng gadhahi garwa Prameswari. Banjur Ngantos tumapa wonten ing kraton Jenggala. Kula badhe nglamar
Sekartaji Galuh Candra Kirana. Tunggu dhisik. Nggih. Jeneng sira rak wis ngerti. Nggih. Yen Galuh Candra Kirana wis kagarwa dening Panji Asmara Bangun. Lho kok malah sliramu arep nglamar? Awet kula menika tresna kalian Galuh Candra Kirana. Nanging panjenengan menika tiyang sepuhipun. Monggo panjenengan pisahaken Sekartaji kalih Panji Asmara Bangun. Galuh Candra Kirana dados garwa kula. Jenenge rak arep rusak pagerahan. Tur meneh ora ana tinone. Ing atase wong tuwa kok bakal mbubrahake nggone bebrayan putra ki ora ana critane. Dados panjenengan menika boten sagah misahaken Sekartaji kalih Panji Asmara Bangun. Lho sing gedhe pangapuramu aku ora saged. Yen panjenengan boten sagah, kula sagah asah. Menawi dipun keparengaken, kula badhe mungko lampahipun Adipati Kalawawra. Yen pancen kaya ngono nganti obligataning prajurit ing Jenggolawit panglamar kae mesti ora ijab. Damai parestu. Prajurit, bareng lawan aku. Agak kudu langsung awat-awat ana stop. Semunipun anggenipun lumampah Kanjeng Adipati Sumangga mawon. Menawi nitik saking praupanipun semunipun boten kasedu. Lajeng menapa daronanipun? Kula pati. Pancen bener. Loro atiku wis kelakon aku munggah ana ing kraton Jenggala. Lamar Sekartaji Galuh Candra Kirana. Saksamunipun panjenengan minggah wonten Pendhapi Agung Jenggala. Ngamar Awartosipun ora ana piwangsulan. Malah kapura dicempalani pipiku sisih kiwa. raupan panjenengan dipun cempalani kalian tiang-tiang Jenggala. Ana nom-noman sisih kiwa ki. Aku ora ngerti sapa nyempalani lawan masa kuwi te. Kabeh siagane prajurit kecaprang njeng kula tak pas Monggo panjenengan sepinggir cah kula ingkang adi. Apa geger abaris petis kaporo nyandhet marang laku. Tenan iki sapa? Wanuh ki aku warangga saka Dipaten Bandarangin. Kang aran Klorobati bali takon sapa? Aku Panji Karto. Kartolo. Manut pradelane pepundhenku Kanjeng Adipati Klono Swandono. Nalika munggah ana Pendhapa Agung Jenggala, ana salah sawijine pawongan sing wani nabuk rapane pepundhen. Aku pengen takon sapa? Ora ana loro mung sawiji aku dhewe. Mergo apa? Sesembahanmu Adipati Klono Swandono wis wani ngrunyak kapara munggah ana ing Pendhapa Agung. Kepengin nglamar kelawan Sekartaji. Mula kanthi kuwi lamun keram ngerti bakal tak wene ngerti. Iki dina Sekartaji wis kawengku dening Kyai Panji Asmara Bangun. Luwih becik kowe bali matur kelawan sembahanmu, aja nganti mbacut nglamar kelawan Sekartaji Galuh Candra Kirana. Nganti aku nderek Kanjeng Adipati Klono Swandono sesantine mung pengit dedaupan kelawan Galuh Candra Kirana, mula saka kuwi tak jaluk kelawan kowe Kartolo. Ripiyen kadangmu Inu Kertopati Asmara Bangun supaya Galuh Candra Kirana diparingke kelawan Kanjeng Adipati Klono Swandono. Gembleng tekate sembahanmu kepengin nglamar kelawan Sekartaji. Ora kena tandhekake prajurit sikap.
Iki ngawur. Kasane pacot. Moto petan. Sampe mati mana? Kowe ngomong cerah mlete kowe. Kancane mau pancal. Ger. Hei. Apa kau dik? Calon seniman iki kok suwe pangsan. Suwe di suwe. Sikat ga ada.
yatim. Ane Pak yatim urip karo mae dhewe. Itu Pak yatim kok sama yatim. Yatim piatu ora kuat. Pak iki isih ora bener. Lepas di. Bapak. Ya, ya bukan kor mandi. Yatim. Ora ajar anak buka lho. Ya nek sing gandeng lho. Ngawur ae. Protes niku. Alam di. Apa? Apa? Sing gandeng aku. Tentara Mas. Tersangkane kok lho. Ayo. Hei. Iki lho.